Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa salim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul الذي ترجى شفاعته لكل لأول من الأهواء لمقتل إمير يا رب بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا ورمي مولا يا صلي وسلم دائما أبدا ril qal ki kulli me o al habibul ladhi turja shafa'atu li kulli awlin mina bibil mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami maula ya salli wa salim aiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladhi ترجى شفاعته لكل أول من الأهواء لمقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر ما مضى يا واسع الكرم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذرياته وآل بيته وصحبة رضوان الله تعالى أجمعين شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هدية إلى جميع أستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايئنا ومشايئ مشايئنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا
وصوصا إلى أهلي سلسلة القراءة القرآن وخصوصا حضرة الشيخ يا هاشم كيد أحلان كينا وفي كي مأسوم كي فكي كي ملك ابن ويرقو حدا سيب وفي جميل خصوص حضرة الشيوخ كي أرواني كي أدلان كي وهاب كي مغلي كي حميد كي أحيات كي أهدي كي قسم كي بشري كي متكر كي أساك وإلى جميع مصنف في هذا الكتاب شابي حميد محمد بن محمد الغزالي التوسي وشارح ومرجمه نفعنا الله بهم وبعلومهم وأمدنا بأسرارهم وأتى علينا من بركاتهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هدية إلينا وإلى آبائنا وأماتنا وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأشقائنا وأهلنا ومن انتسب إلينا وأهل سلسلتنا حاضرنا وغائبنا ومرضانا أيتنا وميتنا من أهل جماعتنا جماعة هذا المجلس وجماعة هذا المسجد وجواره ومن حوله وإلى جميع أهل هذه البقعة وأهل القرية وأهل المدينة وأهل البلدة جاء الله بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. monggo diikuti. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم شاهد علينا كل أسير. ربي يسر ولا تؤسر. ربي جد علما وفهما وعقلا ويقينا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Para jemaah, para hadirin saya, alhamdulillah kita keparingan rahmat, hidayah, taufik lan inayanipun Allah. Khususnya kita sakat nindakaken wiritan kita, dinas kita datang Allah, baik dinas ibadah-ibadah mahdho utawa ibadah ghairu mahdho. Langkung kagung kegiatan majelis taklim kita setiap Senin. Mugia rasa syukur kita senantiasa kesarengan maghfirah lan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Halaman 648. Ngandap piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Qala rahimallahu ونفعنا بي وبعلومي ومدنا بأسراره وعد علينا من بركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. وأما حسن التوكل
anapun utawi bentengi joko tawakal. Al-ba'isu sing dorong alai ing atase tawakal, fawa mongko utawi hisnun iku dzikru dhamanillahi eling-eling tak nanggunge Gusti Allah. Wa hisnu khisnihi lan bentengi bentengi tawakal iku dzikru halalillahi wa dzikru jalalillahi eling-eling keagungane Gusti Allah wa kamalihi lan sampurnane Allah sampurna fi ilmi ing dalem oleh ngudhaneni elmune Allah wa kudratihi lan kuwasane Allah wa nazahatihi lan oleh bersihe Gusti Allah anil khulfi saking perbedaan utawa nulayani wa syahwi lan lali wal ajzi lan apes wan naqsi lan kurang. Faida wa ghabatat kalane wis ngelanggengno sapa al abdu kawula ala hadhil azkari ing atasi iki la zikir tegese eling-eling ba'asat mongko dorong hu ing wong alat tawakuli ing atase tawakal alallahi ta subhanahu wa ta'ala fi amri rizki ing dalem bab rizki. Di gede disik carane njogo tawakal ono batasan-batasan tawakal kala wingi hati. Saniki mulai bentingine njogo. Njogo tawakal artine agar tawakal niki iso dilakoni gak cuma nalikane wayahe ngaji, gak waktu esuk tok. Lah niki tapi dilakoni dalam segala hal, dalam segala kondisi, dalam segala nopo mawon sing kita kepingine awan bengi niki pancet dalam perkara apa ae tawakale carane ngono niki jenenge njogone napa sing mendorong niku siji dzikru dhamanillah eling bahwa perkara apa ae tentang rizki. Rizki niku wingi kita semerapi bahwa yang namanya rizki niku segala kebutuhane urip. Mulai barang sing napa nggih material rupa benda atau apa ae termasuk status, jabatan dan sebagainya. Niku niku ana napa elinge dhamanillah. Wis ditanggung kabeh mbek Gusti Allah. Segala macam urip ubah rampene urip niku ditanggung mbek Gusti Allah. Oh wong urip iku butuh ngene, butuh ngene, butuh ngene. Nah niku pun ditanggung mbek Gusti Allah. Butuh jabatan nek nalikane berumah tangga iku ngene, nek ngale manggon nduk kene iku ngene. Manggon nduk kutha misale buang kudu desa iku ngene ngundi lalah kabeh Allah pokoke ubo rampene urip niku rezeki. Mari ngono wa khisnu khisni dzikru jalalillah njogo bentenge tawakal kaya ngeten iki eling ambek agunge Gusti Allah sempurnane Gusti Allah. Gusti Allah ku pokoke gadek kurang blas, gak trimo apik, gak trimo bagus ta apa jenenge sempurna. Oleh memantau pengetahuane Gusti Allah, ngertine Gusti Allah, fahame Gusti Allah tentang kita dan segala keadaan, lu Gusti Allah ngerti pol. Ngiyo nek
Wong iko ya ngene lho, wong gedhe cilik barang ya Gusti Allah ngerti bene sampean kok minder. Ya nek gedhe-gedhe ngono Gusti Allah ketok, nek cilik. Ngoten. Ya nek pejabat-pejabat sing gedhe-gedhe pembesar-pembesar ngono Gusti Allah mungkin ya jek ngopeni. Nah aku ngene kan dadi rakyat jelata. Masih rakyat jelata ya jek Gusti Allah ngerti ngudaneni. Sampean sendiri apa ge singitan nduk ndiae sampe yo nek wong sing duwe KTP Gusti Allah ro ra kan duwe misale niku namanya faham tentang oleh ngudane Gusti Allah fahami Gusti Allah tentang kita dan segala keadaan kita kondisi kita niku ngerti ngono lho. Pun kuatir nek Gusti Allah gak ngerti blas. Wae bening kok terus kita ini ora paham. Paling sing dipantau ya sing takwa-takwa tok. Enggak. Pokoke iku menungso makhluke Gusti Allah semuanya dipantau ambek Gusti Allah satu demi satu gak ono sing kesingsal. Ngono lho. Blas sampean sing idan tujuh. Jenenge iya nek sing nduk tengah kota ro. Gak sampean masih duwe pojok nisore barongan ya tetep Gusti. Niku jenenge faham tentang eling ambek fi ilmihi ing dalem ngertine Gusti Allah tentang kita bukan cuma sekedar ro iku lho Zainul doten. Keadaane umure sembarang wis. Ngoten lho niki wa kudrati kuwasane Gusti Allah tak terbatas. Ngono lho. Sampai barang sing mungkin pikiran kita jenenge wong akeh pergaulan dadi nemune nek ngene ya apa sampe sing mustahil lho. Nurut hitungan kita kanggo Gusti Allah gak mustahil. Nek iki gak mungkin iku nurut sampean. Nek nurut Gusti Allah kanggo Gusti Allah tidak ada yang tidak dimampui. Wis ngoten. Niku kudu dieling-eling. Bersih semuanya gak ate kurang blas, wis. Gak ate kurang blas pokoke Gusti Allah niku. Niku kudu dieling-eling terus. Artinya sifatnya Gusti Allah niku paling tidak iki. Mungkinlah kapan-kapan kita niki nek ana kesempatan ndi ngaji napa Asmaul Husna, asma-asmane Gusti Allah. Iku kadhe kurang belas Gusti Allah. Sementara kita mungkin gak paham atau mungkin pahamnya secara garis besar. Cuma paham urutok. Maka seluruh sifatnya Gusti Allah itu gak ada kurang balas. Kudu ditekat nongono untuk menjaga konsistene, untuk menjaga istiqomai, untuk menjaga tetepe tawakal dalam segala keadaan dan opoai ngono lho. Opo ae pokoke ditawakalno mbek Gusti Allah bahwa keputusan akhir hasil dari segala angan-angan kita iku tetep ana Gusti Allah. Maka ketika kita tawakal ngono sadurunge masrahno nang gone Gusti Allah, opo niku pekerjaan kita, wiritan kita, misale ndonga, wiritan niku tetep istiqomah. Tetap konsisten terus dilakoni polae napa nggih polae ngerti paling Gusti Allah ngarepno dungoku harapanku tujuanku targetku wabe iki mek ngenteni timing tok waktu yang tepat jadi terus ae donga njaluk bapak ini kayak sing lagi usum, usum itu kabeh.
muga-muga diparingi iso lunga haji. Ngono iku terus donga iku tok. Walaupun gak tahu daf. Ngono. Kan koyo gak mungkin nurut akal. Tapi engko Gusti Allah dilalah ngono ae. Karena percaya. Ngono lho, nggih. Wasyawi gak sampai kelalen. Niki carane Joko. Gusti Allah gak kelalen. Lho alaku bene niku ana basa omong. Wong Gusti Allah kok lali. Kula niki pun jauh sing biyen-biyen yo gak wong Gusti Allah kok gak lali kok. Sampeyan sing bawiyen njaluk iku yo kon sing tak ngono iku ana kabeh cathetane. Sing menungso sing lali. Lalian, jadi Gusti Allah gak lali belas. Mulai kapan sampean mulai jaluk sampai akhirnya kapan utawa sampean sing ketepaan kesingsal-singsal oleh jaluk misale iku ya Gusti Allah gak lali. Wong Gusti Allah gak lali. Lho kon tau jaluk sih ya gak ono ngono iku wong Gusti Allah kok. Nah niki wal ajzi ketidakberdayaan Gusti Allah niki mboten enten. Mangkane kita imut dengan iku cuma soal kapan waktu. Gusti Allah selalu meleno pada kondisi kita, harapan kita, tujuan kita napa mawon. Sing kita kepingine karena duwe syahwat, karena duwe nafsu. Sing kita harap-harapkan niku niku mek dinteni tok dipeleno mek Gusti Allah sing pokro. Ngoten tok. Dadi wanaksi kurangi sayang sing dikai enggak kene wis dipeleno sing paling apik. Jaluk Gusti Allah kula niku pengin waras sing kaya wong-wong gak kon dikai loro ae. Soale apa Gusti Allah sik kon waras sing ku ae ngono lho. Niku Gusti Allah mek nepatno timing ngono ae dadi kudu husnudzon. Atau Gusti Allah gawe alasan sakarepe Gusti Allah lah ngono lho. Wong sifat jasi jaise Gusti Allah fi'lu kul. Kon niki tak gawe waras engko engko ae nek wis tuntas. Misale niku nek di direkor-rekor dhewe ngono ngomongnya tapi yo kan gak ngono ngono lho. Direkor-rekor dhewe engko nek apa wis kon iki tak tak gawe cocok ambe jalukanmu kepingin njuk waras engko ae nek wis dosa muntek bersih ngono. Pas waras, pas entek dosane bersih, mati lah kan enak ngono. Pas mati pas enteke dosa. Wale kakean dosane kene nyaduk nyempar. Apa maneh dosa sing gak nyadari nek iku dosa tambah akeh. Dosa sing kita gak sadar nek iku dosa. Napa niku? Lha boleh sampean gak ngerti ya nek iku dosa. Kula kali sampean niki lho akeh. Dosa sing iku dosa tapi gak ngerti, dipikir yo apik. Mangkane ana isyarat alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yusinuna sun'a. Yaiku golongane wong-wong sing kesasar dalam menjalani kehidupan perjalanan itu. Tapi wahum yahsabuna annahum yusinuna sun'a, bahwa dia nyongko memperkirakan bahwa dekne sudah melakukan yang terbaik. Padahal boleh gak ngerti. Gak ngerti nek sing dilakoni iku gak ben. Gak bener. Wakeh ngono lho. Sing kita nganggep kadang-kadang diklarifikasi dhewe. Apa nek ngene iki lazime menungso. Kan sajane yo gak ngono lho. Jare Gusti Allah yo gak lah. Enak ditoleransi toleransi dhewe. Masuk Gusti Allah ngono yo gak ngono sampean dikongkon kongkon belajar kongkon golek ilmu tapi sampean gak gelem. Golek masih Gusti Allah ya rone aku bodoh. Cari Gusti Allah ya gak ngongkon tak kaya kesempatan ngongkon golek ilmu kongkon pura-pura gak ngerti ngono. Nah itu kira-kira gak jadan.
bahwa itu berdosa. Wake. Ngoten, kabeh yo nglakoni ngene, wis disepuro. Lho kira-kira kula keperkiraan sampean. Mangkane husnudzon mawon, Gusti Allah kira-kira cek harapan-harapan kita niki tidak segera terwujud niku, Gusti Allah ngenteni jane bersih dhisik dosa-dosane. Dadi kepengin lang waras iku tenang ae ngono lho. Ibarate kula niku pengin langsung wogi ngono lho Gusti Allah umpamane. Ngoten. Sik engko ae ngenteni nek entek itu dosa lho enak sih. Ngoten lho nggih. Pun. Maka ditutup dan mriki wa idza wadhaba. Tatkala ni wis langgeng kaya ngono iku mang terus diopeni bahwa segala harapan kita digandolno Gusti Allah kademon es tuas maca ngene tuas ndonga ngene tuas wiritan ngene tuas nglakoni ngene pancet ae Kak robar-bar iku jenenge wis putus asa tetep harapane gedhe nang nggone Gusti Allah nek ngoten ba'asathu ala tawakkuli fi amrir rizqi mongko kita saged tawakal pola ini wau diopeni menjaga tidak ada yang salah, tidak ada yang kurang dari segala sifate Gusti Allah lan oleh ngramute Gusti Allah nang ngene kene terutama berkaitan nambek kebutuhane urip jenenge rezeki wis tetep kok anakku ngene tenang ae Gusti Allah anakku lo niki ngeten-ngeten wayahe butuh wis tenang ae kon pokoke kebutuhane urip dipenuhi kabeh mbek Gusti Allah lu iki lali gak dikekno kok wis kadung mati yo gak ono ngene iku lak paling malaikat dum-duman saldo saldo teko kondisi sisa-sisa sampean sisa-sisa rezeki sampean dadi malaikat balak-balik nemu sisa anae yo gak yo mesti entek kabeh pokoke ngono lho sapa ae yo wis kita nggih bojo yo anak yo yo sapa ae wis rezekine wis disetel mbek Gusti Allah gak ono sing sisaan mosok niku mboten sisa balas niku wong niku matine jek enom ya jane mek tau witi makane di dicutel jenen nom lo sampean niki sampe tauwe tuwe kira-kira yo nyukup-nyukup no kok gak digawe yo gak digawe so soge soalnya apa umur sampean kan dawa rencanae kira-kira dawa jadi sampean digawe melarat sakjane yo gak melarat ngono lho cuma diincrit-incrit sampe nyukup no ngoceh dawa lah ulure kaya wong gawe jangan nih kalau pancet dinget nungone kompor tapi balak-balik dijoki banyu jadi cukup wis ngono wae pokoke kok mesti setel ngono lho setel ambek umur ambek kebutuhane urip jenenge rezeki setel pokoke wis mesti mangan ojo balak-balik bon walaupun oleh bon niku yo oleh sampai cukup dengan cara apapun ya tetap rezeki sampean gak kira rezekine wong akeh gak kira rezekine wong liya gak ono ndek wah rezekiku diserobot rek ora opo iku padha me malaikat kocluk iku jenenge gak iso iku lah omongane wong gak ngerti wae Gusti Allah oleh apa pas Gusti Allah noleh ngono dadi diserobot ora opo ya mangga de dielingno ya man huwa fi uluwihi kain ya man huwa fi ilmihi muhit donga nek mari ngaji niku ijazah saking Yai Makhrus siwo lah ketemu ya man du zat sing di dalam ilmunya sangat dalam pengetahuannya sangat meliputi sampai barang cowi lewi ya tetap ngerti
tersembunyi ya apa ngerti dieling no mbek dungo no yaman wa fi ilmi muhit yaman wa fi lutfi syekh makane gak ngali-ngali dungo iku pancet dungo kok gak keren blas iku lak ustaz sing nyar-nyar iki njuk dongane ngalang-ali ngono lho sing ustaz ulah lawas sih pancet gelem gak gelem ya iku ngono ae ancen iso nime iku to iya jadi niki dek ngono akan menggugah kita tawakal dalam segala urusan rizki bah rizki ni kene bah rizku ni tanggungan ni kene anak bojo yopong kone anakku ni aku mati terus anakku wis iku kan urusan rizki ni kebutuhan uripe anak sampean tenang ae pasrah no Gusti Allah lho lah enak tetep balian sampean gua tidak khawatir belas kepingin mati ya mati ngono ae kate kelom-kelom ya apa gua ketok-ketok anak ono mati kok badane koyo lungo apa ae mati ya wis gak mikir anak mikir persiapan kira-kira ngono bedene jange mati niku persiapan kok jange ketemu Gusti Allah tak mek ngono tok kok dadak no mikir anak makane aja dicedokno anak gareng kok mangan matine angel oleh kelem-kelom iku wong gak ngerti carane ngatur lha oleh jange mati nasak dadakno anak iki wong tengen terus oleh ngene brebes mili iku ya prasa kula kok mboten nenten ngono iku iku jenenge kurang pasrah. Gak ngerti nek anak iki yo urusane Gusti Allah. Wis tenang e kon kandhanono nek kelom-kelom wasno anak. Yo opo anakku kok titit-titit. Wis meneng wae anakmu kok cek digolekno bapak anyar. Wis ngono wae. Bah cek tambah gak mati-mati ngono lho. Lha terus yo ana opo? Wong kira-kira ngono bene. Nek jange mati wong kula kan dereng jange mati ngono lho. Jadi ngono ketok bojo kok jik nom yuk gak disirik kan kancane bisa aja adik ngono urusan kebutuhan sopo ae kebutuhan kita kebutuhan ahli kita bojo kita arah uwis kabeh waduh gak iso matine enak tenang boleh apa jik duwe tinggalan santri-santriku kok ya apa Islam ku ora apa Islam baik Gusti Allah kok ya jadi dirambut-rambut wis kon sing mati leren ya wis lereno ngono ae lho wis aja ngono masjid iku ya apa iso rame ta barame bakar rame nek kon kepengin mati-mati ya jane diatur wis ngono. Lho niku kan kadang-kadang pikiran kita ngono rada mlete. Nah, kon kira-kira kene aku mati kuli yo opo kok kon ngene wis meneng wae, Pak. Tapi yo gak elok ngono, iku jenenge kasar ngono. Sampe nek mati-mati bapak aku cek diurus Gusti Allah. Kene-kene duwe pikiran kudu ngono. Tawakal kabeh dengan segala persoalan kehidupan. Ada lho ge. Ya apa negara iki kok nek tak tinggal. Nek kepikir tinggal tinggal, jane diurus sing. Wis ngono ae. Iku lak kurang pasrah. Dipikir Gusti Allah koyo kentekan wong ngono. Ya apa sih? Gusti Allah koyo gak mampu. Kok roh aku Gusti Allah mbek sampean jadi ya apa? Ngawenjek model koyo dek-dek tok sing kenal ambek pokoknya Gusti Allah ambek menungso sing kabehane 7,9 M iku kenal kabeh Gusti Allah. Wis kenal kau beru kabeh sing bangsat sing gak bangsat sing ngoten sing kadang-kadang khusyuk ambek Gusti Allah yero Gusti Allah sing gak sepira khusyuk deng-deng ser bareng yero ngono lho. Bagine ku yo gak sampe mungkin lang keliru ngono iku jenenge ngenyek ngono lho Gusti Allah model koyo kok keliru luput niki sing biasae gak sepiro iku lak dum-duman sampean dadi mangkane niki kudu dieling-eling pun ana pertanyaan maneh fa ing kila lamun tak
takon sira diucapno hal yalzamul abda ana to wajib kanggo kawula apa talabur rizki golek rizki bihalin kelawan satu kondisi bihalin bah kelawan keadaane wong bon apa wong-wong nek ngono terus kudu golek lho ya mbo iki dijawab dhisik ngono lho fa'lam mongko ngerti ya sira weru anna rizqa sak temene rizki al-madmuna kang sing ditanggung alladhi wa al-ghida'u yaiku rupa panganan wal kiwamu kekuatan la yumkinuna iku ora memungkinkan na ing kita talabuhu golek ini in krono wa utawi iku mang syai'un sesuatu min fi'lillahi saking penggawene Gusti Allah lil abdi ketuwe kawula kal hayati kaya urip wal mauti mati la yaktiru ora kuwasa sapa al abdu ala tahsilihi ing atase ngasilno kabeh wala daf'ihi lan nolake kabeh wa ammal maksumu anapun rizki sing dibagi iku minal asbabi setengah saking pira-pira sebab fala yalzamu mongko ora wajib al abda ing kawula talabuhu goleke in krono la hajata lil abdi ora butuh kanggo kawula ila zalika maring sing dibagi wa innama hajatu angin pestine utawi butune kawula iku ilal madmuni maring rizki sing wis ditanggung wa barang sing ditanggung iku minallahi ta'ala saking Allah ta'ala wa fi dhamanillahi lan ing dalam penanggungane Gusti Allah wa amma qauluhu anapun utawi dawuhe Allah ta'ala wa tahu min fadlillah wa betahu lan podo goleo siro kabe min fadlillahi saking anugrawe anugrah itu pemberian yang tak terbatas ngoten min fadlillahi saking kanugrahane Gusti Allah rizkine fal muradu utawi sing dikarepno bi kelawan dawe Gusti Allah iku al ilmu kaweru ilmu wasawabu ganjaran wakila lan ono pendapat lain bal huwa rukhsatun iku rukhsah rukhsah niku kemurahan idwa amrun waridun krono amrun iku perkara waridun kang teko ba'dal hatri saturunge cegahan fayakunu mongko ono apa perkara bimaknal ijabati maknane menangake utawa ibahati bimaknal ibahah diwenangno la bimaknal ijabi duduk dimaknani wajib wal ilzamilan wajibno pun ngeten dhisik nek takoni wajib tangga golek rizki diwajibno golek rizki kan sudah ditanggung ngambek Gusti Allah mongko jarene Imam Ghazali anna rizqal ma'muna alladhi wa al-ghida wal qiwam adapun rizki kebutuhan mangan konsumsi tidak niku maknane konsumsi lah ya gak mangan tok ya ngombe barang termasuk qiwam kekuatan ku gak iso kita niki golei tidak memungkinkan kita niki golei krana napa iku pegawe negosi Allah kaya napa nguripno lan dadekno mati iku bagian dari nguripno dan mati nih. Iku urusane Gusti Allah gak usah dicari kehidupan itu kematian gak usah dicari ubo rambene iku kabeh wis diatur rambek Gusti Allah iku kembang pegawe Gusti Allah
Gusti Allah nguripno ya berarti Gusti Allah nyukupi kebutuhane urip. Gusti Allah mateni berarti kebutuhan kita sudah selesai. Iku wis urusane Gusti Allah. Mangane kadang-kadang ana wong duperno mati, jane ilang mati ini kalau nek ana kondisi sing tega lorone gak tega patine utawa sebalike. Kan gak mesti bener. Tegolarane gak tega patine. Iku yo mbo yo apa contone. Tapi ana sing tega patine, nah iki kula sing iso nyontono. Tega patine tapi gak tega larane. Lho, nek ningali pasien wong loro sing kenemenen niku, kadang-kadang keluarga niku wis aku wis ikhlas. Wis ta nek karuan dijukuk, dijuk sakno ndelok loro niku jenenge kan tega patine daripada loro niku. Lho niku kondisi kaya ngoten tetep gak iso. Gak iso wong gak usah sampean goleki. Mangane padahal waktu diwacana surat Ar-Ra'du niku wis pasrah. Gusti Allah nek panjenengan ngersakaken wong niki sae nggih sampean damel urip nek panjenengan karo dipanjenengan pundhut. Tetep kaya dongane Kanjeng Nabi. Ngata lho. Ahyine ahyi maka natil hayatu khairun lah wa tawaffa maka natil wafatu khairun lah. Ya Allah sampean uripaken nek anjene urip niku sae kangge dekne panjenengan pejahi mawon nek panjenengan nek sampean apa nek kang pejah niku sae kangge dekne tapi gak perlu digoleki. Niku dongane nek wayahe ana wong nazak-nazak niku. Waktu maca surat Ar-Ra'du ya niate ngono. Pasrah nang gone Gusti Allah. Jaluke ngoten Gusti Allah, niki kan dibarengi niku wau. Nek sampean maca ana surat Ar-Ra'du, mboten diwacana Yasin, iku polae gak ngerti Ar-Ra'du. Ngono wae gak usah ruwet-ruwet. Tiang-tiang niku maca Yasin, anjene isone mek Yasin ngono lho. Oleh-oleh wong gak maca oleh kok ngono lho. Jadi nana wanazah niku diwacana surat Ar-Ra'du. Diwacana Yasin. Ini ku terus dikain maca Yasin. Lho ngon Yasin niku nek wis mati ngono lho. Nek wis mati kok ngon macana surat Yasin. Lah iki mati gurung urip ya gak jelas ngono lho. Ngoten. Niku dongane ngoten. Dadi gak perlu digoleki karena itu bagian dari makanya kadang-kadang gak mati-mati wis diwacana koyo ngono lho jek mati iku ngono penggawene Gusti Allah jange mateni tang ngurip ngono makane gak usah digolek ya wis dilakoni nek wis kadung urip ngene ya wis nglakoni urip ngono ae gak usah diangen-angen mati niku ngono lho pada siji kodat layak diru ala abdu ala ta'al tahsili wala tafi. Tidak akan mampu seseorang hamba untuk menghasilkan hidup utawa ubo rampeni rizki rizki digawe urip atau menolak rizki yang ada gak iso wis rizki lahiriah rizki batiniah tetep gak iso lha lapo kok jek disingitno mbek Gusti Allah jane sampean gelem ikhtiar. Soale ngene sampean gelem ikhtiar sing metu iku dudu hasile. Sampean oleh ganjaran. Mek ngono tok, dudu hasile oleh ganjaran. Wa amal maksumu anapun sing dibagi, fala yalzamu albu talabu. Adapun sing dibagi-bagi di napa nggih bahasae diplanting-planting lah. Wis dicepak maksum niku sing dibagi tapi sing wis dicepak-cepakno. Oh, ngono lho. Niku nggih karena napa? Innama ajatu ilal madmun karena itu juga disesuaikan sing ditanggung ambek Gusti Allah sing wis tertuang nduk gone zaman azali entek sak kontainer. Ya iku dibagi enggak titik sesuai dengan kebutuhan setiap hari. Ngoten lho.
Kan wingi kan ngono, ana maru sing dijanjeni. Lah terus janji niku wa mayyat tawakkal 'alallahi fa huwa hasbu. Wa mayyat taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Iku kan dijanjeni ambek Gusti Allah. Iya gak, tapi dijanjeni tapi tidak akan lebih dari apa yang pernah sudah ditetapkan ambek Gusti Allah. Niku pancet balike sing ditetapno, sing ditanggung ditulis di awal. Lho kok lho wiritan ngono kok iso dadi soge? Ya nyene ketepakan rezekine akeh. Niki belajar jangan ngerti tentang apa yang akan kita tawakali. Ngoten. Dadi gak ngirekno. Lho nek wiritan niki niku tibane soge alhamdulillah ya ketepakan rezekimu nyene rada akeh. Pirang-pirang yoan ana wong sing wiritan niku terus tapi tetep gak anjane rezekine ngono. Lho sampeyan ngono. Lho ngene secara napa? Kalau katakan tawakal, nuwun sewu mawon mboten apa. Tawakal iku mesti wong sing takwa. Yes, wong sing takwa takwa kabeh. Lho rata-rata wali kan kabeh wong sing takwa nang gone Gusti Allah. Sampeyan maca dongane manaqibul aulia. Wali sak menukae gak kabeh wali soge. Akeh wali sing melarat-marat. Ngoten. Apa iku oleh kurang takwa? Soalnya zaman sing saniki sing dianggap sing paling takwa iku sing sukses. Lah iki sing salah. Ngoten. Ya gak apa-apa iku lah ngajine umum ya cek semangat wong-wong. Cuma nek terus umum ae lho kapan sampean mudeng. Ngono lho. Ngono lho. Nggih ya. Dikai semangat, sampai sembahyang duka, ono sih sembahyang duka kait nom, sampai wis jangan mati lo, yuk gurun tahu suki. Ono punya wikel Quran, pirang-pirang, wong juga rezeki wakai, pola yang rambut Quran, gak iso, pirang-pirang sing, wong Quran tapi yuk gak tahu, suki, ngulu, itu yang kita buat faham. Agar gak ngirekno iku ana sing ditanggung ngambek sing Gusti Allah sing ditetapkan. Akhirnya karena kita ngerti gak norak. Kabeh akhlaki ketika ibadah bukan sesuatu yang selain Allah. Sing dituju motivasine melakukan aktivitas itu bukan krono hasilnya tapi mengabdi nang gone Gusti Allah. Iku lah padha wae maca selawat misale. Nek maca selawat ngene kuwi loro. Wong nek gelem ngramut Quran insyaallah rezekine cukup dicukup-cukupi mbek Gusti Allah. Lah nek ngene tulisane waktu nduk kono iku mek didi. Sampai akhir hayat tetep kere ngono wae ya. Tapi ono sing ngajine duduk-duduk ngono kok. Tapi yo. Lemangkane. Maka ketika maca Quran, ngopeni Quran, targetnya bukan jane soge. Dadi wong ahli Quran, targetnya duduk jane soge, jane pangkat gak mengabdi ambek Gusti Allah melalui apa yang dimiliki. Sing diisoi maca selawat ae terus. Mangkane kaya critane niku pada tahap berikutnya, ngoten lho. Kaitan oleh semangat maca selawat iki wis tah wis maca selawat kon kok insyaallah nyambut gawemu digawe lancar. Niku ana omongan ngono. Amben do postingan bae. Ya. Diparingi lancar, kok rezeki lancar. Wis iku tahap pertama cek ne sampean gelem tandang maca. Lah engko nduk tahap berikutnya dikandani. Masih sakjane kita paham. Mari maca selawat tujuane ojo cek ne nyambut gawene lancar nyambut gawene lancar nyambut gawe ae. Nek ana rezekine ya engko dikekno ngono ae mbek Gusti Allah. Mangkane kaya Buya Rosi dielingno. Aku ketemu guruku pada waktu berikutnya
Lah kon biyen maca selawat tambah istighfar ujane apa? Nggih karep kula jane soge ngono, norak. Dari apa? Maca selawat itu sebagai ekspresi terima kasih nang gone Kanjeng Nabi kon malah jaluk soge. Ngawur. Dilokno lho. Biyen ngongkon, biyen cekne unyu-unyu, cekne semangat. Barang gerang daplok wis dikala dilakoni, dikandani. Ojo ngono, Cak. Wong sembahyang kok cekne. Umroh rek, kok cekne kepilih. Ngene iki partai-partai wusuh umroh ngene iki. Iya. Wono riyado. Cek nenggo ono sing mele. Nek anjane tulisane ndukono gak bakal dadi presiden. Ya gak kira dadi masih sampe ndukono nginep ngono lho. Lho niku kan pengetahuan tentang tauhid. Arahnya ibadah yang kita lakukan bukan yang kita tuju. Maka apa yang kita lakukan menjadi tetap istiqomah sebagai mengabdi nanggone Gusti Allah. Ngono lho. Ojo putus asa. Sembahyang bengi, jane jarene wa minal laili fatahajjad bi nafilatan lak asa ayyab'asaka maqaman mahmuda. Jadi di derajate dukur. Lah iku lak semangat duduk derajat nduk nggone dunya. Derajat nduk nggone akhirat, nduk nggone ngersane Gusti. Aku bendul salat napa? Bengi terus. Ya pancet dadi warga RT, dadi RT lho gak tahu. Iku jenenge ngamplak. Nek kaitan oleh sembarang iku tandang diiming imingi apa-apa iku jenenge dibasyiron cara ngaji Slasa targhib diiming tapi mburi jenenge targhib gawe hak dipentungi sampe nek gak nandangi. Ngono lho tutu ego. Jadi waktu SMP dibunga-bunga pancet kongkonane waktu SMA roto awas kon. Ngono. Waktu ndongone perguruan tinggi gak nglakoni dijunduk ngono ae gak usah ruwet-ruwet. Lah wis gerang e. Nggih ngoten niku pengetahuan niku. Dadi targete sampean ngaji iki cekne ibadah sampean kita sedaya niki tetep konsisten gak krana apa-apa. Ngoten. Sembahyang bengi ya wis iki digawe mengabdi nang gone Gusti Allah. Gawe golek lah ten mriki wau didudukno iku polae butune golek apa? Wa butaghi niko, wa butaghu min fadlillah. Golek ono fadlile Gusti Allah. Iku dudu urusan ubo rampene urip tapi urusan ilmu, urusan ganjaran. Sampai ngaji yo cek ning ku oleh apa-apa gurung tau kau kula ngaji mawon pun selawe tahun nduk kene gurung tau oleh berkat. Ngombe aku kadang-kadang lali. Ngono lho. Lah nggih. Terus apa sampean golehi? Ya wis ngaji ngono ae. Lah jane apa ngaji? Jane ngaji ngono ae, jane gak nganggur ngono ae. Mosok engko pas mati terus manuk. Lah apa kon bungkasane urip? Pas mboten tenguk-tenguk aku lho kan gak enak, gak keren. Lah pas wayahe ngaji ngene kan mulai tekok ngaji kula wau kejlungup mati. Lho kan enak keren. Daripada wayahe mati tenguk-tenguk kon bungkasane urip apa? Tenguk-tenguk. Wedhe gak keren belas ngono lho. Nggih, ngono lho nggih. Oh, dadi sing digoleki ganja ganjaran ambek ilmu pun niku mawon. Dadi nggih ojo diarani golek ubo rampene o urip. Wis mangkane nggo nek gemis, nek longgar, gemis pertama, nek sembahyang bengi nduk kene niate apa? Ya cekne duwe kegiatan rada liyane. Ma, nggih ya. Amar melok nek mulai jam 1 nggih nek rada lancar, tahun-tahun ngarep diundakno maneh ambek dikrul ghafilin dhisik. Ngono. Kan lutung, nanti nek malam Jumat, bae ben kula iso kaya sing biyen.
koyok biyen 20 tahun kepungkur. Kulo biyen niku nek 20 tahun kepungkur nek malam Jumat iku dikurul wafilin ambe khataman. Ngono. Gara-gara ngrambut wong-wong iki nduk omah ya gara-gara iku, ya gara-gara malese barang ngono lho. Leren ngono lho. Tapi biyen niku mesti dikurul wafilin mari kudu terus gak nek iki mboten dhisik kapan-kapan. Nek uman umure ngono lho nggih. Jadi nek malam Jumat pertama niki kemis niki sampean budal nduk kene jam 1. Jam 1 kula mulai sembayang bengi. Cekne apa? Ya gak cekne apa-apa ya cekne nggo ana penggawean liya. Mengabdi nang gone Gusti Allah wis apa? Umur iki wis cuwekak karime. Titik nek pancet koyo sing wingi dermo ngono tok ae yo. Wis gak usah didawak-dawakno lah nek dipikir ya. Ngoten lho Pak Edi, ngoten lho. Lha nek koyo ngono dermo mek ngono tok melok ngaji Senin tok, ngono tok. Lha nek ngono wis gak usah dawak-dawakno, ben dawa ae mati ngono lho. Nggih. Ah cek iki cocok ambek dungane. Ahyini makanatil hayatu khairun li tawaffani makanatil wafatu khairun li. Ya Allah sampean uripaken kula nek urip niku sae. Kangge kula sampean pejahi kula nek pejah niku sae kangge kula kan manfaate keadaan ngoten nggih niku donga sing diwuruki Kanjeng Nabi tapi kula mboten nate donga niku nek gak kepeksa iku nek ana pesenan nah iku wah iku Al-Fatihah bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu 'abiduka wa nahnu 'ala 'ahdika wa 'ahdika mastata'na na'udzu bika min syarri ma sana'na nabu'u laka bi ni'matika 'alaina wa nabu'u bi dzunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma ya man huwa fi ulwihi ka'in, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi lutfi syarif, ya man wa fi dhatihi qadim, ya man wa fi majdihi munir. Allahumma aqimna minka binuril fahmi wa khrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa khifdal mursalin wa ilamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya rahimin. Allahumma na'udzu bika min 'ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa nafsin la tashba wa du'ain la yusma wa 'amalin la yurfa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Tub alaina innaka tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sabi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Kata kekirangan kelebatan kekasaran bakalan sanes-sanes kula nyenengake pamuten sepindah malih kula ngemutaken monggo sing longgar kemis jam setunggal monggo derek-derek salat malam dan mriki belajar awake dhewe-dhewe. Enggak dipun akhiri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.